Boleh dilihat tapi jangan ditiru di rumah ya. Ya. Ayo. Iya. Ya. Cara kembang nyumplang ngedai ikan macam-macam bangga-bangga bocah katong anglia ibrah wes macam kagongania menyedot kepiru. Ayo podo bekso rawat kanggo lagi rokok. Awas. Ayo. Iya. Olah. Aku sing gredeg iki. Heeh. Ya kenapa terus? Iya. Lah. Ayo. Jaga-jaga iya. Iya. Lah. Ayo. Yos. Lah. Yo. Ya. Ayo Seorang sepi wanci ratri katipu kaya paring beso manung kaling tuwala kuno ayo bareng bebarengan ngamalake Pancasila. Ayo. Ini ketemu bola pecak silat. Ayo. Maju. Ayo. Nah, kok iki nek terus piye iki? Ayo. Oh. Yo. Ayo. Seorang sepi wanci ratri nuturake tutur bekso ayo foto bekokah ayo kocok bebarengan ngamalake Pancasila. Punya ngawabe iso ilang tomo irana tomo loro wonten sirahku yang ngati susah tapi senang atas pola waras bisa gawe berkas jamo coba nyoto tapi usoto Caranya nyuling aja lali. Ya. Ayo. Kader, sing apik. Yo, Bapak.
Koduri yang seragam sing apik. Nek padha kancane nah. Anggota kok ya. Senior iki. Senior ora men anggota yo. Awas. Ya. Ya siji koduri sing apa yo? Ayo dibenekke bedike ta ya. Main-main karo Pak Ketua. Iya. Slogo batok batoke ela elo sirama menyasar oleh payung padha sajen lolo wong mati ora opo obat penting dipercaya nuris oleh adone Wis lugu batoke ela-elo sirama menyang solo oleh payung padha sajen lolo wong mati ora obate obat penting dipercaya urip oleh adune. Aduh, pasirin kaki yuk. Yuk. Aduh, ya. Yuk. Ya. Yuk, kondur sing apa yuk. Ya, kondur sing apa, kondur sing apa. Aku apik, yuk. Slogo batok ela elo sirama menyasar oleh payung padha sajen lolo wong mati ora obah obat penting dipercaya nuris oleh adune. Slogo batoke ela-elo sirama menyang solo oleh payung padha sajen lolo wong mati ora obate obat penting dipercaya urip oleh adune. Yo. Ayo. Mari. Potong. Alah. Sirai. Ya kasih jalan monggo. Ya oke.
Sing telu kondur sing apik yo. Aja nyepoti teratak sik mung bengi sarep digone. Yo kondur sing apik yo. Ayo. Ya. Yo, no. Allah, ya. Ayo.